kebak ing panggoda bebasan wanci pangklong peteng dedet tanpa berarti rasa apa pancen kowe wis beda dek biyen apa saiki ne apa sliramu salin slogo dek biyen tresno saiki dak sia ayo mbok aja bingung ya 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 satema anjen to kaya wong kelengan peto elek-elek kakasane tak suwun marang sliramu mbok aja lali marang janjimu tresnaku kang satu aku ngenteni baline ramamu jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci pangklong peteng dedetan penati rasa apa pancen salin slogo dek biyen tresno saiki sia ayo ketoke wis arep bati ya Mbak Intan. Ampun Pak, kalih Pak. Ampun kalih. Nggih. Ora enek undangan. Nembe ajeng kalih. Oh nggih. Tak suwun marang sliramu. Mbok aja lali marang janjimu. Sliramu
pancen manis tambah manis yen kowe ora lambis langsete mungkuli madu. Terima kasih. Kaya ngetekke jantungku. Ganteng mas sampean pancen ganteng. Tambah ganteng yen ora seneng mandem. Kang soal kemas namine kempel. Alor ngidul sampean golek sedulur. Bangun mandri diroceh-roceh apa ora ngerti yen aku naksir kowe. Pasar Turimas ning Surabaya. Makasih, aku ngerti sampean seneng ing gedang. Lo Jawa tiris-iris kowe wong manis dasare prasaja. Memang lidah mas tidak bertulang, pandai bersilat iku mata wong lanang. Ayo gondrong Pak Wiyo, ayo sarungan dan suket. Mas Goblok, ayo ganti. Terima kasih. Masuk mas. Manis dek kowe pancen manis apa manis yen kowe ora lambis manis dek ngungkuli madu Darman goyangnya. kaya bisa ngetekke jantungku. Ganteng mas sampean pancen ganteng. Tambah ganteng yen ora seneng mandem. Kang soal kemas namine kempel. Alor ngidul ayo mas golek sedulur. Bang bati apa ora ngerti yen aku naksir kowe. Pasar Turimas ning Surabaya. Aku ngerti wong lanang seneng gedang. Iris-iris gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja. Memang lidah mas tidak bertulang, pandai bersilat iku watake wong lanang. Terima kasih Pak. Sing sawite akeh. Hei, Cinggalara. Ayo Mas Sujud nyerang ini ya. Hei, Mas. Iya Mas Sujud tidak aceng.
sugeng minaken krawitan Cindelas ingkang wijil saking pijilan Raka Mas Kristanto sarjana sosial dalah ing semenika mangungkung wonten ing dusun Perno Raka Mas Sukidi ingkang kaparing nimbali Cindelas JMS Syuting Raja Wali FM Radio Batavia Cahaya Baru Gimen karo joget ning kursi yo sing di omah manduk-manduk yo hoyo hoyo kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mandeg atiku sansaya datra tak sranani sun pikabuluting kendha JMS ayo ya Pak Cucu Mas Arno Mbak Giarton
si podang andutut ati kepranan ora mandang atiku sansaya datre tak sranani sun 30 teng benda.
Aku kowe dadi karamu Matur nuwun. Dari Jakarta babake yo. Masuk Sopo sing ora kedanan mripate lala lala ngawe ngawe oe anggu karo atiku yen anyawa asem lan guyungmu sayange anakku limo wis ronda kono Joko kembang desa apa bisa keturutan momong putra urip bebarengan ya mas ya. aku kedanan rino wangi mung tansah kelingan kedanan rini ibarate kodhok gayo lintang Tak rewangi pati geni pamriye karepe lulu atine aku ora
Sugeng midhangetaken Mbak Nunu ingkang wonten Taiwan. Mriksani saking live streaming DMS. Sugeng midhangaken dalah mengayahi kerja yang di Taiwan. Yen suwe nggon ku goleki bote kepengen ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati monggo jeng bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal hatiku lutu yen pancene ora tresno mbok yo kandha sing prasaja aja gawe gelo ati kowe lunga bakal gondeli monggo jeng kaya ngene aku yen apa kok dadak ketemu yen pancen pun diwalik seragenan monggo hati selawase jendela res monggo Pak sami beksa joget. Lah sakete napa? yen suwe nggonku goleki bote kepengen ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal yen pancene ora tresno kaya kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal nggondeli kaya
kaya ngene lelakonku yen apa kok dadak ketemu yen pancen tinggal gawe gelo mata Mas Kino. Jagane sawit yo karo sing di Jakarta. Ya Pak Enanda, Mas Mulcucian, Pak Pembo. Asilole. Mas Juju, Mas Gomblo. Udah biar Besti, Mami Asi. Marian. Cinde laras. Ning omah atiku tansah kalem. Ning dalan among tansah mangu-mangu sapa ngerti yen bisa ketemu nanging ati wis ra kuat Mbak Wilis sliramu wong ayu Mbak Wilis wong ayu asik cinde laras ayo paman dagang nang kene ayo sing duwe jati tengah dalan among nunggu sing gede dhuwur dasar ayu pasuryane esemane saya gawe bingung ke gelo co gelo gelo Thank you.
pitiku asik ayo paman yo asik yo ayo dan tintekne kono yo kene wis menggos kaya ngene lelakonku biyen ngopo yen pancen ditinggalke gawe kelo ati salawase anjing matur rakene monggo katur matur kanggo neng Bernoi ora kaya beni. Bareng panjenengan ingkang jumeneng Pak, niki sami nyawer danten niku jenenge rezeki. Nggih, alhamdulillah. Oke, Pak. Monggo dilanjut. Tak simpen ana kamarku. Dadi sulit. Hei,
mata mertandane ati tresno ngajan nate gawe gelo wong nyatane mung katone netra tak simpen ana kamarku dadi seliramu tak simpen ana hatiku iya waktu lekane ketemu matur yen ta lali-lali ning nyatane ora lali mung kelingan wawayananmu godho jroning ati mungkin menika tan kantun peranipun Budi Sri Topo ingkang wonten tangkil sugeng siang sugeng midhangetaken ugi saking Pucung sugeng midhangetaken lewat YouTube pipun nggih larane atiku gagangake
daing katresnan iki wis pinesti ana jroning ati. Mubeng miter anggon kunggo tei ora krasa esuk awan apa bengi eman yen nganti yo nyapa atleyang tak sawang ning lone ngopang kucingan tak rintik sangka kadungan sareng ngoce dheweke nganti ati masa elo kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe bibirku pusing seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga dan kelakon nyanding selirane hati kepranan ora mendha atiku saya tetra tak sarani sempitan mulute Cinderella's udah biarkan mangese Resti Mak Maryati Mas Menek Mas Suju Mbak Menu masuk ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miter anggon ku miteri ora krasa esuk awan apa bengi eman yen nganti wong liya nyawa liyang-liyang tak sawang ning slone ngopang kekucingan tak rintik saka kadungan sareng ngoce dheweke nganti yo elo kae tak suwun kok aja ngece podang kuning agawe pikirku pusing seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yang kelakon nyanding seliran yen si kodan antutut ati kepranan ora mendha atiku saya tetra tak sarani sempikat
Matur nuwun Bapak Kina. Wahana baru Batavia Siliwangi. CMS Sinde Laras Diva Padange surya nanging peteng ning mripatku sinare rembulan nambahi kang tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi Padange surya nanging peteng ning mripatku sunare rembulan nambahi susah atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sayangku nanging nyatane aku keapusi. Terima kasih. tembang tresno ning lambemu nyatane among semu janji tresno marang aku nyatane Biasake atiku tega temen kowe ngapusi aku tega temen kowe nglarani aku wis cukup mene crita lan laguku aku pamit lilakno lungaku. Terima kasih. Padange surya nanging peteng ning mripatku sinare rembulan nambahi susahe atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi. Padange surya nanging peteng ning mripatku sunare rembulan nambahi susah atiku tresno sing tak jaga
siji tresno marang aku nyatane kusake atiku Eko temen kowe ngapusi aku Eko temen kowe nglarani aku Wes cukup semene cerita lan laguku Aku pamit lilakno lungaku Aku pamit lilakno lungaku Ayo sedene Bali, aja katerene. Masuk mas Mung sliramu kan dadi manik ing kalbu. tenane Pindha retno kang katon malela. Pawelingmu iya tansah eling. Najan asaku tansah sumandhe. Asuk Rino wengi aku mung tansah ngenteni tan kandhatan ngidam tetes sing tresno kan satu dadi taline atiku kan tansah anandang kasmaran Terima kasih. Nggih, Sugeng Riyadi nggih. Masuk. wong kuning kembang jroning atiku asingku angrengane dadi usatane aku kangen rela nono jagat mring sliramu kadang renteng kaya mimi tuna asik jendel laras ayo sedene Bali nah joget Endro digoyang Dro. Ayo Jo. Masuk Mas. mung sliramu kan dadi manik ing kalbu pindha retno kang katon
digoyang ya. Say, say, ah, tarik mas ya. Masuk. tak lilani Ayo ngadeg neh. pawaliku aja nganti sembrono neng luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo neng omah ngenteni Nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi urang nitih watu kowe boleh malang larani ati orang nggawa duit malang nggawa bayi. anake sapa ring kuwi anake sapa aku isin disawang mau nyawang aku wis emono apa Alah, mah ya wis dek. kelingan janjimu semono Omah dedek wis arep rukun. Piye aku neteske Allah nyawang saya gede rakate Kang Mas mulai kerja bayi oleh-oleh. Pak yang merah, Pak yang merah. Iki aja ado-ado ora krungu. Kene wae kontrole kene. tak lilani banu pamit lunga pawaliku aja nganti sembrono Terima ing kasih. luar negeri Terima kudu kasih. sing ati-ati anak bojo ing omah ngenteni Nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi burang nitih watu kowe boleh malang larani ati orang nggawa duit emas malang nggawa bayi. Ya, terima kasih. Aku isin yen disawang tangga nyawang aku wis emono apa ra kelingan janjimu semono Terima kasih. Omah dedek wis arep rukun. Piye aku ra neteske Allah nyawang saya gede rakate Kang Mas mulai kerja bayi oleh-oleh. Yang Matur nuwun. Juragan Empang. Sing saking Bali ayo Mas Arifin sing dengar. Yang dari Jakarta monggo Pinarang Ajeng joget. Yo yo. Awas juragane sapi. Urip selagi ketiban lintang gemerlap sangat sinare terang dasar nasib sun lagi
eh